Raisa. Yo gak apa-apa eh. Iki pembukaan sih om, masa langsung curhat sedih. Kurang pembukaan nggih Mbah nggih, dereng pembukaan teng ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi. Ketemu lagi channel Indah Rateh. Babar pisan. Putih kembang kemah. Channel yang siap hibur berada berada. Ya Allah. Iki dadi bahas lagi meriki mergo ngentosi iki lho pemirsa. Aku ngupload nang basis. Loh, iki dadi basis ki karo Mbah Kong. Ajeng tepu ti, Mbah. Arep neng cepu, Dok. Ajeng teng cepu. Tumbas napa, Mbah? Apa tuku tahu, lho, tahu apa jadi tahu bacem. Nambah soita, nambah dawet. Ngoten ajeng damel konten nggih. Berdua, toh. Berduaan karo. Minum dawet terus digawe konten ya, Dok ya. Nah, iki Intan mboten dijak pemirsa. Soaya ya, Dok ya. Soaya dijak bayi ya, Dok ya. Iki Intan lahir ning omah Mbak Ida, Mbak Ibu ya. Nomahane iki dadi sedulungke sobah niku umpun ke-upload. Entan jane pengen melok. Lah piye langku sing baturi Bambam sapa? Yo Mbak Indah no. Kok Mbak Indah wong kuwi kucingem. Kowe nek angger Bambam bubuke mbok tangekno kok. Kowe ki urese kok. Lho, ngono tek Mbah. Iya, dia lagi udah karo Bambam, tapi yang ngekei apa jenenge? Ngekei maem ngono kuwi kok nek entek ya disorine panganan. Adine tak gak dikei ya piye kene. Lah nggih, ora lucu jenengan ngrasa. Ki ambune omahe lagi aleng-aleng Mbah perkara teleke Bambam. Wis ben ora resik wis ben. Lah nggih. Oh, iki lho, dadi ditinggal Mbah Kung karo Mbah Hi kapok lho. Nggih Mbah nggih. Atas-atas Mbah nggih, mengken nyetire. Ya nang sik-siknya. Tayang sik napa ya? Mau jujur itu wi lho Mbah iki. Kok sak dilapi ya nek. Nek anu dilapi kok e. Nek mbok lapi. Ate mbok lapi kenapa leh Tan? Kok sawon diambung ban. Yang ayam kan. Yo. Sing pirang-pirang pintu ambune piye? Wangi. Wangi. Walah tan intene yo. Wong kuwi yo ora. Oh, ati-ati yo. Ora ngelono apa bapakmu ora ngelono apa. Tos atos, Kong. Yeah. Dadah. Enggak salim pemirsa. Ya mungkin kan dibidui. Dibidui diomong apa ning cepu sajane apa ning Bojonegoro pengine pemirsa mbuh nek acara apa gak roh udah Intan sini dah sedih Intan ditinggal Mbah Ses sedih Intan gak anu ibuku ke syuting pemirsa kurane ya. Ibuku ndelik. Ibu nyapu kok iso malah diluk. Ibuku ndelik pemirsa. Nyapu. Nah. Oh, anak tan intene yo. Kok iso kering ngeten kabeh ngono ki bar kondi. Gak ning ndi-ndi. Lah yo, bar mung pelem dhek mau yo. Dijak ning kontane Mbah Sesi yo mung pelem ya Allah, mengerikan. Intan wis sarapan burung? Wis. Ambek apa dhek mang sarapane? Ambek iku lho sego gak nganggo sego pecel ngene Mbah Kong tak makmang. No alah tumbas sego pecel. Terus biasa, sego biasa. Oh, sego biasa. Terus piye? Ya wis ambek tempe wis, cek warek kok. Oh, ngono gak makem neh. Gak cek warek mah. Oh, kucingnya aja sampai ilang kuwi engko nek ilang ku. Nggak ora tau mbok anu kok. Engko dicedhaki dijak bermain-main kowe mbok tinggal mire kok. Tapi nyokot
ini sikilku. Enggak. Ngono kuwi nek iki mengajak bermain. Dayo. Nome bapakne sapaan, Mbak? Hah? Nginep nome bapakne. Ngapa? Aku pengen rono ne. Sok ae. Oh, sok. Ibu mbok tinggal kok girap-girap engko. Girap-girap. Heeh. Tak kok ya, Ibu. Bu tak tinggal girap-girap, Bu. Enggak. Tenane. Tenane, Bu. Ala Ibu ngapusi. Oh, ngapusi lho, Bu. Bayi kan ning gak ning omah, Bu. Ibu ayo melok ae. Gak apa-apa, gak apa-apa, Bu. Masakno gelem ora? Mbok masak napa? Kuwi ya, masak bayem. Bayem. Emang Intan bisa masak? Bisa. Emang aku gak enak. Enak. Dewes njajal kuindang, tempene goreng dulu ya, nak no. Masak bayem ki. Kuwi gak bayem. Kuwi ki apa? Godong dondong. Heran dikeki anu sik bumbu sik terus dimasukin pelan-pelan tempene. Ki ape guys sarapan pemirsa, sarapane yo nganggo tempe terus engko bakalan aku goreng telur terus nyambel. Masakan simpel, sejuta umat tapi enak banget apalagi nasi es yang anget-anget. Ngeri banget. Ya perut Mbak Indah sakit inten yo. Ndek bengi makem gorengan ki udah 3 sek. Kok gorengan tau ndek bengi makem kuwi lho. Apa jenenge aduh. Makem bakaran. Intan ndek bengi pedesen tolakan yoan. Pedesen lah yo. Mbak Indah perutnya sakit sik yo. Mbak Indah tak ning kamar mandi sik yo. Heeh. Yalah ngawur iki. Wes bar. Wes. Cemplungake ne. Tempe ne. Walah iya leh, dipenyet, tapi menyetnya alon-alon. Engkau udah buat brrrr nongko. Engkau lah iya. Engkau lah iya anu, cua ibu. Jajal. Iya jajal engkau malahan. Intan gak melo makem? Enggak, aku cuman. Ibuku lagi apa masak? Mbak api mbak nih. Tempe pemirsa. Udah satu aja. Tempe di jangan asem. Jadi ini gunamu enak pora. Jadi biasanya kan asem-asem daging, ki asem-asem tempe. Soalnya kan di nenane ki mangane sing berkolesterol, jadi ki nganu sik. Lho. Terus iki apa ya sing iki ya? Oh, sing iki ketoke. Bu niki napa, Ibu? Oh, labu siem. Labu siem pemirsa. Kaya ngene iki. Wis, mari makan. Nggo kalian penonton setia channel Edarati jangan lupa makan ya. Mbah pripun Mbah mpun dados? Oh. Oh nggih. Oh alah niki sing dinggit tundakan motor ngoten Mbah nggih. Soale sadurunge ngangge kayu niku meleset-meleset, Mbah. Lunyu pol pemirsa dadi iki digawe ngene sekalian. Ngono dan mari kita lihat. Oh nggih ya Allah alhamdulillah sudah selesai. Niki berarti niku Mbah nggih nenggo napa? Jantuk kesesing wedi aji. Nggih, ngoten. Alhamdulillah ya matur suwun lho Mbah Jono nggih. Dadi mergawe ning nggih enak pagu-pagu. Pitang. Api ya. Yo api ae Mbah Jono sing gawe teh. Enggak berterima kasih ya Mbah Jono. Terima kasih Mbah Jono. Sama-sama. Interneo. Lho lele sila tepu di bah? Pasir. Oh pasir. Pemirsa, jadi ben kuat, kuat sekali. Dah ya pemirsa, jadi konten beliurnya pagi ini kayak gitu. Ditunggu konten-konten selanjutnya. Sajane iki mau ki ndek wingi aku wis enek rencana dino iki ape ngejak basis karo Mbah Kungkui nge es buah
super duper murah, porsine akeh, tapi malah ning Bojonegoro Intan ditinggal. Wis gak apa-apa ya Tan yo, engko nek semisal ogah hujan, ogah enek kendala, engko bakalan gawe konten ning gini es buah, tapi Intan gak melok pemirsa katanya. Melok. Jadi memang Intan mah. Gelem. Piye lo jane sing beneri Intan yo? Gelem. Wes nek ngono pemirsa ya. Jadi mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung pemirsa. Intinya mohon maaf sebesar-besarnya dan terima kasih untuk para pemirsa dimanapun berada yang sudah mensupport dengan cara like, komen dan juga subscribe. Ojo lali di-share seakakae dan dinyalakan tombol notifikasi. Dan untuk kalian yang baru saja mampir di channel Indah Rati, jangan lupa juga langsung di pencet tombol merah yaitu subscribe. Pun pemirsa nggih pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, bye bye.